Oke dulur, kita akan review unboxing RDW di Gunting, Cuk. dhuwur wale adamu. Aja kon kono wale. Mas buak kon kono. Silite ning kene kok. Ya ora. Striker balap lur. Wush. Harga berapa, Bos? 2.200.000. Murah saja. Semok lho. Ini Bos speakernya, penampakannya. Wush. Gede magnete. Daunnya tebal. Wush. Daunnya tebel iki cocok nggo turbo CLA. Rencana mau dipasang di box apa, Bos? Oh, ini. Ini boxnya dulur. Awas. Awas. Entok ra dicelutup. Oh, ora. Cakep. Maaf kameranya ngeblur, HP kentang. Iya, Bos. Mantep. Mantap. Ini wattnya 1000 watt sampai 2000 watt. Produk dari RDW, Original. bukan kaleng-kaleng. Motor siji. Cap. Motor siji jarene, Bro. Terus siji dibuka ora sekalian. Engko udah dikira kerdus tok. Subscribe sik, Cuk. Apa yang mending ngeblur apa? Tak terus berikut. Menjual satu paket sama boxnya tidak mengejar. Wih, padha semoke.
Wis wae mlebu. Mlebu kandang. Piye, Bos? Mantap. Sorry, lampune peteng, guys. Ora ana lampune HP-ne. HP Cina ngeblur. Gede tenan iki. Ora mum. Jangkai, Bro. Coba, Bro. Tangan loro. Pirang kilan? Sekilan ana. Pokoke padha RDW-ne. Ora kaleng-kaleng iki, Bro. Nabrak kok enggak? Ora, angger tengah ya ora. Harusnya diterpel kae probel jos. Diukur sik engko. Iki rene pirang senti, ditengger iki kene. Nah ora diukur engko ora pas. Dadi iki diukur sangka ikine pirang senti, tengger iki kene pirang senti. Magnete gede tenan iki. Mantep. Woi nyampe ketok kabeh. Iso ngrotokno kentheng iki ya. Teng. Oke dulur, ini part satunya, part 2-nya nanti setelah kita cek sound akan saya review lagi. Oke, selamat sore, terima kasih. Ini box refleks belum jadi nih, model racean.